larane loro nora koyo wong kang nandang nguyung wong kang nandang nguyung mangan ra donya mriki rene sendal saya ditangisi gak mergo ceglok mergo sendale keri dadi seneng sandale karo mbae putu lha nggih arek melu hae hae omah numplek ya dik ya kok tukane pulsa 5000 le wis meneng lagi. Mbak Piacin dulu. Piaciro tenan otro kowe iki kur tak kon omongan ape kowe iki asu tenan oke. Meneng arek. Lah piye? Kowe ngono tak pidono ra iso ngalor tenan. Kur kon ngomongke kok anakku putuku mbok ceploke kalene karo kowe ya. Lah kengke nang kono keto. Ha bacot numplek. Pak Sugeng gandeng putu kula niku lak kecemplung kalen ta Pak. Pak usah kok ditambahi 50 Pak. Dodotku.